pira-pira wernane zakat iku kathiratun akeh. Faminha mongko iku setengah saking kathirah zakatuz zahabi utawi zakate emas, wal fiddati lan perak. Wahia utawi zakat iku wajibatun wajib alaman ing atase wong malaka kang miliki sapa man isyrina ing 20 apane mithqalan mithqali minadz zahabi saking emas al khalisi kang murni au mi'atai dirhamin utawa 200 dirham minal fiddati saking perak al khalisati kang murni wa halalan wus manjing apa al haulu taun wahia utawi zahab lan fiddah iku fi milkihi ing dalem milike syakhs wa yukhraju lan tentokake min dzalika saking mengkono-mengkono zahab lan fiddah apa rubuul usyuri seprapate 1/10 wa malan utawi barang zada kang ngluwi apa mah ala dzalika ing atase mengkono-mengkono nisab iku fabi hisabihi mongko kelawan hitungane mazada. Niki masuk teng bab sing rada rumit nggih mergo main hitung-hitungan. Kin sing pinter hitung-hitungan sampean harus unjuk gigi. Masalah kula gak pinter hitung-hitungan ya. Jadi terkait dengan zakat. Zakat niku termasuk rukun Islam. Artinya ini termasuk hal-hal yang tidak boleh kita remehkan. Nggih. Harus menjadi perhatian mergo termasuk rukun Islam. Zakat niku mboten mung zakat fitrah tok. Selama ini kan karena mungkin kita ini ya duduk pengusaha, duduk petani sing sawah yombo, tadi belum begitu terpikirkan masalah zakat mal. Nah, tapi kita tetap butuh dipikir supaya sawaya-wayah umpomo sampean terus duwe sawah ombo. Ya umpama sapa ngerti gitu meneh-meneh ning masa depan kan kita ndak tahu. Amin ya Allah. Terus ono sing dadi pengusaha pedagang sing dagangane wakeh. Jadi kabeh kudu dingerteni lek iku ono hak-hak sing kudu ditokno zakate. Mohon. Sing pertama zakat niku emas perak, iku wajib dizakati. Emas perak murni. Mas perak murni lek ono campurane berarti nggih nguk diitung sing murnine pira. Nah, dalam masalah zakat niku ono istilah nisab, ono istilah haul. Nisab itu kadar yang harus dikeluarkan. Jadi capaian kadar yang membuat harta kita itu wajib dikeluarkan zakatnya niku nisab jenenge. Batas di mana kita harus mengeluarkan zakat dari harta kita. Dalam emas perak, dalam istilah kita apa iku mithqal. Lah kok kula wis ngomong yasir, kok bagiane yasir wis golek ning online ae, cek sampean gak kerepotan. Insyaallah pun kathah nggih. Di website NU online niku pun kathah yang teng mriku napa istilahé dikalkulasi dikrus ke hitungan Indonesia gram-gramane piro ngoten. Nek nang ngarepan kan gram-graman Mas, ono miskol, ono gram-graman kan di istilah apa nggih umum ngoten. Makanya kita perlu persentase gramnya nanti berapa. Emas itu berapa gram sehingga sudah diwajibkan dikeluarkan zakatnya. Piro sih? Kurang lebih 85 gram napa pinten ngoten niku. Nggih sampean golek dhewe-dhewe Mas nggih. Kula wis gak detailno nulis wisan. Sampean cekelane HP pinter-pinter. Sampai nanti silakan browsing, cari
Ya sing paling penak gitu NU online itu pun kathah. Nah, nanti yang wajib dikeluarkan itu rubu'ul usyur. Rubu'ul usyur itu cara Jawane seperapati 1/10. Ya kira-kira kene iku 2,5%-nya. Siji dibagi 10, terus 10 niku dibagi 4. Ketemune kan 2,5%. Kon. Lah kok cek ero, maksudnya niku misale ana sing duwe emas ning omah. Kira-kira wis teko pirang gram emas sampean niku? Wis nyampe 85 gram, ojo lali rek. Kalau dihitung dari masa kepemilikan itu sudah 1 tahun, sudah 1 tahun dari masa kepemilikan, maka wajib dikeluarkan zakat. Wajib dikeluarkan zakat. Lek umpama golong setahun kok ana butuhe akhirnya didol, ya wis ra sida zakat wong wis kedol ana butuhe, misale gawe kucip kurang, misale akhirnya ngedol mas-masan. Ya misalnya akhirnya gak sida zakat. Tapi jangan dibuat main-main. Main-main itu maksud kula. Sebenarnya sampean itu mampu kepemilikan itu 1 tahun. Mergo pengen menghindari zakat iku mbok dol. Iku jenenge khelah. Menghelah hukum supaya gak wajib zakat. Kalau berbicara tentang hukum, memang sama tidak berkewajiban, tapi karena niatmu itu menghindari zakat, ya pasti meni ono balesane. Jenenge piye-piye khelah niku ono balesane. Sing hati-hati nggih. Bon. Itu emas perak. Dadi nek emas niku 20 mithqol, lek perak niku 200 dirham niku murni. Lek ono luwiyane nggih tetep dihitung, misalnya 20 miskol punjul. Kita tetep dihitung, nanti tetep dihitung dikeluarkan 2,5%. Lek ono luwiyane, tetep semuanya dihitung. Niku merupakan batas minimal kepemilikan emas atau perak. Koyo aneh kan ono sing nyambung soalnya kapate ono sing nyimpen emas ya. Kurang tak duwe gambaran nyimpen emas. Wa min halan iku setengah saking lagi akeh sing nyantol iki kok masalah akeh sing bakul iki. Wa min halan iku setengah saking kathirah zakatut tijarati utawi zakat perdagangan. Nah, di sini kan para bakulin kan akeh. Wahia utawi zakat tijarah iku wajibatun kang wajib. Alaman ing atase wong itajaro kang dagang sapa man. Walau fi syai'in senajan ing dalem suwiji-wiji haqirin kang ino. Walaupun perdagangannya itu hal-hal yang sepele, misalnya jenengan dodolan OT-OT misalnya. Walaupun hal sepele, kalau nanti mencapai nisab dan 1 tahun juga tetap wajib dikeluarkan zakatnya. Walaupun misalnya dari curakan OT-OT produksi ini ku sedino pirang ton misalnya OT-OT tok ya. Ya sarombonge ya. Dadal bener sarombonge. Ya misalnya lho, tidak menutup kemungkinan Mas. Sekarang sampean delok nun sewu pentol kabul misalkan. Itu sehari produksinya berapa ton itu? Bisa jadi wah jelas besar itu. Walaupun mungkin bendanya itu kan kita anggap sepele ngatasi padokan pentol yang gitu. Tapi kan ketika koyok ngoten niku produksinya besar dan sudah mencapai batas nisab perdagangan nanti dikeruskan ke emas perak gitu. Sama nanti kerusnya ke situ. Tetap nanti ketika sudah 1 tahun ya kudu wajib zakat. Wah aku gak bakul pentol kok wajib zakat. Ya ndelok sih ya, lek produksi ini titik ya gak wajib. Tapi lek produksi ini gede nanti perhitungannya mboten kalkulasi harian ngono mboten Mas. Mboten kalkulasi harian ya sakno ya men. Sakno. Iya, Mas Janu kuwi dihitung setahun. Nek pentole diudah setahun, iso dadi sak gudangku muncul iki. Mboten. Nanti dalam 1 tahun itu yo napa jenenge harta yang diputar, misalnya bahan mentahnya ku glepung, bumbu napa ngoten nggih. Itu yang nanti kita hitung dan wajib dikeluarkan zakatnya. Fasilitas tidak termasuk. Sampeyan duwe inventaris rombong, kuwi gak katut kahitung.
kalkulator, komputer, itu tidak masuk hitungan benda zakawi, tidak termasuk hitungan benda zakat. Pun itu fasilitas-fasilitas yang tidak termasuk. Kantor misalnya yang dipakai ini mboten masuk. Fatu qawamu mongko den aji kerto apa bidoatuhu bondo dagangane syakhs utawa man inda akhiril hauli ing dalam nalikane akhir tahun. Dikalkulasi diaji kerto bima kelawan nukut usturiat kang den tuku apa tijaroh apa bidoah bi kelawan ma. Jadi nek cara Indonesia kan kita pakai rupiah masalahnya. Di Indonesia itu rupiah dan sudah ada fatwa bahwa rupiah itu juga termasuk nukut. Artinya termasuk alat perdagangan. Jadi karena kita belanjanya pakai rupiah, engkau ngitungi gawe rupiah. Dan tetap yang dijadikan tolak ukur itu nopo jenenge emas perak. Kayak mau emas perak itu 85 gram kurang lebih. Niku cara dirupiahno pirang puluh juta. Lah ketika harta dagangan kita itu mencapai itu, maka ya dikeluarkan 2,5%. Bu pirang puluh juta kuwi, swidak piro mbu piro niku. Kalau gak nyatet Mas, mau sampean golek dhewe, utawa kok mari ngene browsing bareng-bareng ono kertas karo pulpen dicatat. Nek sampean wis nemu ning online yo kopin lebono grup lek wis penak ya. Maca kabeh kok. Fa in balagot mongko lamun tumeka apa bidoah bihi kelawan takwim tumeka nisaban ing sak nisab zakah mongko ngetokno zakat sapa syakhs ing bidoah birubuil usyuri kelawan seperapati 1/10 2,5% min qimatiha saking aji kertone bidoah wa illalan lamun ora balagot ya fala zakata mongko ora ana zakat iku wajib fiha ing dalem bidoah. Kalau sudah mencapai 1 tahun koyok wau konsepe sudah mencapai 1 nisab dan 1 tahun, maka wajib dikeluarkan zakatnya. Summa in malaka mongko nuli lamun miliki sopo tajir malat tijarati ing bondo dagangan. Pun ini masalah lain. Bi aini nisobin kelawan kahanane nisob ming dzabin saking emas au fiddatin utawa perak. Au bi aqalla utawa kelawan barang kang luwih kedhik min nisobin saking sak nisab. Tapi wa fi milkihi lan iku ing dalem kepemilikane tajir tamamuhu utawi sampurnane nisab. Fa awwalul hauli mongko utawi ngitung kawitane haul taun iku min hini milkin nakdi awit saking mangsane miliki nukut niku emas perak yang dipergunakan untuk belanja. Soalnya teng Arab niku lah wong duwe iku dinar mek dirham piye niku Mas. Dinar niku duwe emas, dirham niku duwe perak. Lah saiki lak wis real lah. Nek biyen niku dinar dirham. Dadi umpama karena ini perumpamaan zaman biyen nggih. Harta yang dipergunakan untuk berbisnis niku berawal dari emas perak yang dimiliki. Duduk duit Mas, tapi emas perak. Tadi aku kate blonjo iku mau ku gawe emas sing tak duweni iku mau. Emas perak sing tak duweni. Ngitung tahun 1 tahun dari mana? Dari kita berbelanja, mulai berbisnis. Apa dari kita nyimpen emas iki? Nggih, tadi lek modal utamanya itu emas perak dan jumlahnya ini sudah mencapai nisab. Sampai ngiling-ngiling. Kalau modalnya itu emas perak dan jumlahnya ini mencapai 1 nisab 85 gram mau nek emas kira-kira ya. Maka perhitungan tahunnya niku mboten mulai bakulan, tapi mulai kita menyimpan emas niki. Ngitungi setahun ngoten. Ini perhitungannya karena harta yang kita gunakan itu menggunakan emas perak, sedangkan emas perak dhewe iki barang sing wajib
zakati. Dadi ngitung setahun nih niku mboten mulai kita berdagang tapi mulai kita menyimpan emas. Niku lek nggunakno iku nggih, tapi koyoane jaman sakniki wis gak ono nggih. Wis gak usum menten. Umpama modal emas perak niku tidak mencapai nisab. Misalkan modal emas perak yang mau kita pergunakan untuk dagang itu cuma mencapai 50 gram misalnya. Tapi neng omah awak dhewe duwe simpenan sing kenek digawe nutupi 50 gram ini dan totalnya mencapai lebih dari 85 gram misalnya. Neng omah ono tapi meskipun gak diputer gawe dagang, sama ini hukumnya. Menghitung tahunnya itu mulai dari kita menyimpan emas. Wa in malaka lan lamun miliki sapa tajir. Tajir niku wong sing dagang, makane wong sugih iku disebut tajir. Jadi tajir basa Arab, Cak. Maknane wong sing dagang. Terkenali wong biyen niku lek dagang lak sugih ngono. Padahal yo gak mesti saiki ya. Saiki ora mesti. Wis kadung dadi istilah masalah. Tajir, berarti bakul. Wong lek disebut tajir berarti bakul. Wa in malakan lan lamun miliki sapa tajir malah ing bondone tijarah bi urudi kinyatin kelawan bondo simpenan au bidhahabin utawa kelawan emas au fiddatin utawa perak aqalla kang luwih kedhik min nisabin saking sak nisab walai salan halih ora ana iku fi milkihi ing dalam kepemilikane tajir tamamuhu utawi sampurnane nisab fa awwalul hauli mongko utawi ngitung awali taun iku yaumu bad'it tijarati dina ngawiti dagang. Pun. Lah, tapi lek bondo sing digawe dagang niku mau simpenan, misalnya sampean dagang beras. Sing diubeng niku beras sing wis diduweni sadurunge. Nang omahe kono beras rek timane nganggur tak ubeng ae. Jadi bukan emas perak nggih. Atau mungkin cara sakniki dhuwit lah. Sampeyan duweni dhuwit nggih. Sing digawe dagang niku dhuwit. Atau mungkin emas perak tapi yang jumlahnya tidak mencapai satu nisab, yang tidak mencapai 85 gram. Maka jika seperti itu, ini yang sering banyak terjadi mungkin di lingkungan kita, perhitungan 1 tahun itu dimulai dari kita berdagang. Makanya sama nek dagang tengerono ya minimal bulane. Aku bulan sakmene tanggal sakmene dagang mulai. Jangan punya pikiran bahwa alah daganganku barang cilik gak mungkin toko gede. Jangan begitu nih, karena kita tidak pernah tahu loh bahwa besok itu ono proyekan opo kan kita tidak tahu. Sopo ngerti misalnya ngono, sopo ngerti sing awali ati Mas pentol ya, kan soalnya contohnya pentol ya. Sopo ngerti misalnya sekarang kita ini perdagangannya kan pentol kelas kecil, masih kelas kecil. Ternyata suatu ketika dalam perjalanan 1 tahun ini, kemudian bisnisnya bisa berkembang, Pak. Cabang 1, cabang 2, cabang 3 sampai dalam produksi yang besar dan mencapai nisabnya emas perak. Kan sopo ngerti. Lek mboten sampean tengeri awal kita berdagang minimal bulannya. Mene sampean bingung waktu ngitungi tahun aku ben berdagang tahun piro, bulan opo. Nek wis ngono akhirnya rasa-rasa gak usah zakat pisan. Itu yang bahaya nggih. Lho nggih Mas. Kuwatan lah. Teng bab zakat niku, teng bab zakat. Cara teng kitab-kitab sing menyebutkan dalil-dalil. Itu yang lebih banyak disebutkan ulama, bukan dalil tentang keistimewaan dagang, keistimewaan benda-benda mboten, tapi pakai ku ancaman-ancaman. Baik Quran maupun hadis yang teng mriku menyampaikan ancaman-ancamane wong-wong sing gak gelem bayar zakat. Teng mriku rata-rata ngoten. Tadi itu kayak tengah satu ibad niku hampir satu lembar, sak lembar walak-walik dhewe iku membahas
Buas dalil tentang ancaman pangeran yang ngomong sing gak gelem bayar zakat. Makanya sing hati-hati nggih kanca-kanca pedagang-pedagang niki. Kan akeh pedagang kabeh, kok akeh sing pedagang ki meneng-meneng ini. Gang. Iya. Gang. Tinggal pedaging. Iya, pedaging. Bon. Iya, Mas iya. Janur Pak. Wis dieling-eling dhewe masih tengeri nggih. Nggih sapa ngerti ngoten lho. Kok dalem boleh ya to tandonane mboten sing sampean puterno iku Mas. Sampean puterno. Yang diputar bukan uang yang kita simpan. Nek sampean bati mbok simpen kena bojo, sampean dadekno nafkahi bojo, mboten katut kahitung zakat. Yang kita putar. Perputaran ini pula mencapai 85 gram. Dalam 1 tahun. Ya kok hitungannya tetap nang emas perak bener. Kayak kula misalnya niki, dagang niki. Yus bondo-bondo sing saiki tak pajang kuwi niku sing meneh kudu tak kalkulasi dalam 1 tahun. Yang saya kalkulasi itu yang ada itu stok yang ada. Jadi stok yang ada itu yang kita kalkulasi. Kok Indomaret ngono yo. Iku detail per barang. Makane nek Indomaret ki penak ono barcode. Karek ngecek nang data ngono meto dia kan gak Pak manual kabeh. Iku sing gare jelimet itu. Manual kabeh masalahe. Lho nggih. Kula niku nate nggak ada kenalan tiang Nganjuk, toko buku Mawarid. Kok wedhe buku toko nih Mas. Wedhe toko buku niki ngadep depan wonten niku. Niku lek ngitung ngitung zakate. Niku 1 bulan lebih hanya untuk menghitung detail dulu buku iki. Nah, nerecel tenan barang ngoten niku. Tapi ditelateni bedane. Hampir 40 hari kayak ngitung ngoten tok, gak mari. Gawe ngitung dagangan ini ku wau. Untuk dikeluarkan zakatnya. Nek teko awal niku Kang, gak ono rekene modal tipis, bareng didik. Mari ngono kan muter terus. Dek iku kado stok barang. Cuma ngarape ku kerjane pas nerima pesanan tok. Mboten nenten stok barang. Niku mlebu teng modal awal niku ya napa Kang? Nggih mboten kahitung Mas. Sampeyan kan gak ono stok barang. Oh ya kan sampean sekedar jasa berarti. Dagang itu ada perputaran Mas. Yang namanya dagang itu ada perputaran. Jadi ada perkembangan dari harta yang kita putar. Mbuh perkembangan niku munggah, mbuh perkembangan niku mudhun. Meskipun istilah perkembangan kan normal iku munggah. Oh kadang-kadang ono bertambah iku bertambah berkurang maksudnya. Orang bertambah banyak, bertambah berkurang. Ya ono sing ngono kuwi. Jadi ada benda yang memang kita putar kemudian menimbulkan pertumbuhan nilai. Iku jenenge an-numuwah. Ya kuwi sing disebut dagang. Sing akhirnya membuat harta niku wajib dizakati. Lah sampean gak ono sing disetok, gak ono sing diputer. Ya mboten enten zakate opo sing dizakati. Mboten enten sing diputer. Artinya kan cuma jasa. Ono pesen ngene ya wis tuku belanja. Sampean jasa. Cuma stok niku stok barang niku gede Kang. Pun setahun dereng sampai 85 gram. Stok niku gede. Ndak wajib Mas. Mboten wajib. Pengen kena zakat profesi loh. Kan negara yang mau tuh zakat profesi negara loh. Negara makanya aku ada profesi. Ya kena zakat profesi aku. Kepotong langsung. Iya. Nggih. Waduh Mas. PNS nih gue. Potongan gaji PNS yang masuk ke Basnas itu 1 tahun itu minimal 800 juta. Itu paling minim. Itu potongan gaji nih wong-wong tok. Gurung teko liyane, gurung teko donatur ageninya itu belum. Tahun ini mencapai sekian.
lebih dari 800 juta. Iki duit potongane gaji-gajine wong-wong tok iki lho. Sakmono akeh. Kurang ya. Donasi mana ya? Donasi. Kon niku wau damel iling-ilingan kanca-kanca sing dagang termasuk kula dhewe dagang soalnya Mas. Dadi awak dhewe kudu memperhatikan waktu kita berdagang. Terus nanti lek pun setahun harta dagangan ini ku dihitung. Yo dihitung Mas. Nek akeh nggih ya memang pegel, tapi yo kudu dihitung kewajiban. Kewajiban dihitung. Lek memang sekiranya mboten nyampe nisab, ya wis gak wajib zakat. Syukur-syukur sedekah. Dadi meskipun mboten zakat tapi sedekah sunnah. Sebab dalam istilah Quran, zakat itu kadang-kadang disebut sedekah wajib. Sedekah wajib. Nek sedekah sunnah niku namanya sedekah tatawu. Sedekah niku bisa jadi maknane zakat, bisa jadi maknane sedekah sunnah. Wa min halan iku setengah saking zakat. Zakatuz zuru'i utawi zakate pegagan. Pertanian nggih, pegagan niku pertanian. Wasimari lan woh-wohan. Wasimari lan woh-wohan. Jadi pertanian dhewe, buah-buahan nggih dhewe. Fa zakatuz zuru'i mongko utawi zakate pegagan iku wajibatun kang wajib fil quti ing dalem barang kang mikwati fakot halih blokone quts. Kalau untuk zakat pertanian itu wajib hanya pada benda-benda yang menjadi makanan pokok. Benda-benda yang menjadi makanan pokok. Kal khintoti koyok gandum, wal aruzilan beras, wal adasilan dele. Contohnya yang beriki sebagian mawon dicontohkan gandum. Gandum ini kalau di daerah Timur Tengah ini kan gandum. Arus niku beras kalau di daerah beriki Indonesia niku beras. Terus adas niku dele. Ada sebagian daerah niku kan makanan pokoknya dele. Ono sing jagung. Makanan pokoknya jagung. Pokoknya itu tugasnya ku hasil golek browsing. Sebagian memang sebagian kecil disebutkan kan saja ini kata barang-barang tanduran sing wajib dizakati itu. Tergantung kalau memang itu menjadi makanan pokok suatu daerah, maka juga wajib dizakati. Kebetulan saja kita di Indonesia ini badokan beras, jadi sing kita no zakati beras. Wa zakatu thimari lan utawi zakate woh-wohan iku wajibatun kang wajib fitamri ing dalem kurma garing wa zabibi lan anggur garing fakot halih brokone thimar. Kalau buah-buahan niku yang wajib dikeluarkan zakat hanya anggur dan kurma kering. Selain itu tidak ada yang wajib zakat. Pelem, jeruk, jambu, kates, semongko, garbis niku tidak wajib dikeluarkan zakat atas nama buah-buahan. Tapi lek digawe dagang, yo tetep nanti hitungannya melu ke zakat perdagangan. Kayak mau nisobe sak pira, wis setahun napa durung. Dadi lek sekali lagi nggih, secara zatiah barang jambu, kates, semongko itu tidak termasuk benda-benda zakawi, gak wajib zakati. Tapi lek sampean dagang semongko, siji maneh ya dodol semongko ning pasar, kewajibannya mboten krana semongkoe, tapi krana perdagangannya. Wa tata'allaqu lan persambungan opo az-zakatu zakat bil hubbi kelawan wiji ida sambala narikane ndompol apa hub wastad dalan atos apa hub wadud simari lan kelawan wohwan ida bada nalikane katon apa solahua bagus timar
Kemudian tolak ukur dalam masalah biji-bijian panen nggih, biji-bijian tanduran niku layak zakatnya niku ketika sudah siji nek gandum niku berarti wis dompol nggih. Nek cara pari niku berarti wis atos Mas, wis atos. Kalau sudah dalam kondisi seperti itu, maka benda tersebut sudah masuk ke kategori layak zakat, kategori layak zakat. Lek biji, lek woh-wohan kaya anggur kali nopo kurma garing mau, sekirane wis ketok apik ngoten lho, didelok niku wis ketok apik, wis pantes panen. Pon niku dikira-kira dhewe. Sehingga kalau belum misalnya pari ku jek ijo Mas, utawa jek kurang ono isine misalnya, iku kurang wajib zakat, tidak wajib zakat. Mobil mungkin. Hah? Zakat itu mobil alih juga mentah. Nggih. Zakat dagang nyambut. Zakat Delok praktek iki, misalnya prakteknya sampean duwe sawah dhewe iki. Sampean duwe sawah dhewe opo? Ketika itu nanti panen, nek sawah niku gak kudu ngenteni setahun ya Mas. Jadi sampean ketika panen, maka ya kudu ditokno zakate nek wis nisab. Kemudian gabah sampean niku kok sampean gawe dagang, ya nanti tetap kena zakat lagi atas nama perdagangan. Kan sing rame kan mboten ngono sing umum. Nek sing duwe sawah ya gak dodolan. Bukan untuk jual beli harian, nek ditelek butuh tok. Nek sing gak duwe sawah iki maklar nyelang dodolan ae. Dilek ono wong kok ya duwe sawah ya dodolan, wah nomen kebajute. Sakno maklar iku sing gak duwe sawah iku. Mbok yo dikek kesempatan dodolan. Sampai nggih Pak Bunur. Iya. Ya padha ae iku ya. Iya Mas. Ya Allah. Lakin la tukhraju tetapi ini ora dentokake apa zakat mingkulin saking saben-saben siji minhuma saking karone hub lan thimar illa idza balago angin ing dalam sause tumeka nalikane tumeka apa kulun nisaban ing sak nisab ba'dal qat'i ing dalam sause den unduh wa tajfifi lan ngeringake wa tasfiyati lan bersihake. Bon. Zakat tanaman nopo pertanian wau kali buah-buahan niku tidak dikeluarkan zakatnya sampai nanti satu mencapai satu nisab. Nomor loro wis dipanen ya. Nek wis dipanen baru wajib ngetokno zakate. Lek gurung sampean panen jenang wit-witane ya mboten diwajib ditokno zakate. Terus sakderenge ditokno zakat niku di PP dhisik, diperseni dhisik. Kaya wong-wong biyen Mas. Kan wong biyen niku ndek gabah di PP. Niku gak tujuane mek supaya mengeras tok sakjane. Iki termasuk berhubungan dengan nanti proses untuk dikeluarkan zakat. Sehingga berat benda niku bener-bener murni. Mboten cek teles, kan abot banyu malihan. Tapi nek sampean nonton sing mbotokno banyune. Mari kaudanan langsung ditimbang tokno. Mboten oleh. Cair lah. Jadi di PP dhisik. Nggih, di PP dhisik. Bahkan nek sakniki kan ana loro hitungane niku nek cek rupa gabah nggih sak pira. Lek wis rupa beras sak pira. Niku beda-beda. Antara cik rupa gabah kali wis rupa beras tentu nanti timbangane nggih mboten padha. Lah nek dipadakne mending tokno rupa gabah ae mending abot bisa jare wong ngono. Dadi mboten padha. Tentu timbangannya lebih banyak yang masih rupa gabah. Mergo ana kulite,